Wakola Abu Abdillah ngendika sapa Pak Dolah Atara yufi bangsa Tairi yufi Qaddasallahu muga-muga bersihna sapa Allah sira ing jeroane wae ya kandungane rohanine rahasiane ngendika kaya ngene ala insane ing ngatasi menungso apa sing samar ndi kok ilang apa amrun perkara audolla utawa kesasar sapa insan antorikin sanga dalan wadakal gelem zikir sopo insan hadal isma ikila asmo nurun ya nuru ya nuru ana romongko bakal madangaken makna urute amadana paring pituduh ne makna murote sopo Allah mencalot lah wadakal hadal isma ada tau saitungane hadal isem bisik hati azmin kelaman penering azamnya konsentrasi lah azam cara saiki waniyate dan niyate kau dikatakan kang temen arsata mongko paring pituduh huing insan sopa Allah ila toriki maring dalan wis nek sampean dadi wong sing oparane dijang kalau di dia itu kalau nak kawitane langsung aje oi bener itu wong sing kesasar wong sing kebingungan gak karuan kenakalan gak karo pengen waras nakale waras kesasare belum zikir ya nurun ya nuru ya nuru hitungane delok nguri engko dengan niat sing mantep ngulak malah iso dadi bisa sing apik sing kerasan sing gak mbeling iki sarana kanggo ngilangi kenakalan ya nuru itulah gampangane waman aksara wa kulama kosota semong somosa nuju sapa insan wis titik waman utai sapan aksara ku ngake-ngake no man min dikiri songo dikir ya nuru ya nurun ana romoko paring pituduh ya madangaken sopo Allah madangaken batinau ing batine man wamale jeruane dati ape narikane ngake no wiritan ya nuru wana wala madangaken sapa Allah zahir ing zahir man bahkan jasmanine uga kelakuane dadi apik fa ing kana lamun ana sapa man niku sahibah halatin andueni kalah apa cah kaya tujuan wae ya kalah iku rupane rohani namanya kalah sodikoten kang temen wong sing tujuan pengin dadi wong pinter kaya sampean pengin dadi wong apik zuhara mongko muncul an-nur apa nur ya pituduh ing Allah mingkol bisa wa atine man alawaji ing atase wajah iman sampai samat iso
ngomong iso apa teko ati moro iso nek sama ngakena wiritan ya nuru ya nuru ya nuru wasoran dadi man wasoran dadi hak iling uri ya iku yang kerucu metu an nuru apa nur pitu duing gusto jenengin nur min fami iso ngecangkeme man male cangkeme iso ngoceh iso ngomong mengkono akale dikai gusti Allah ilmu gara-gara wiritan ya nuru ala dikene dalam narikane zikir kata yang mla'a saya ngebegi apa nur holwatahu yang persepenet yang gun sepini man padang kiwa tengene wamalan para haula ono kiwa tengene holwah holwah panggungan untuk wiritan waktu bengi-bengi sepi damar dipateni. Wafi dikirnya itu dalam zikir ini dalam zikir ya nuru wong sing gelem ngakena zikir ya nuru asrarun utai piro-piro rahasia rahasia li arba bil bidayat kedua wong kang netepi bidayat itu kawitane ibadah kawitane ngaji kawitane apa ini ki sampean kayak kawitan ngelakoni to rekod nek kapan wis notok nihayat ya wa anwarun sinar sian di ahli nihayat maring ahli nihayat notok ke ibadah nihayat tu S3 bidayat ke S ya apa SD wong ki mulai ibadah nek gelem wiritan ya nuru bakal cepat munggah oleh rahasia-rahasia apa maneh nek sampeyan wis notok ibadah tambah dhuwur wa manutae sapane wong zakar zikir manu ing nurun fi baitain dalam omah muslimin kang peteng sama njero kamar lampu dipateni peteng dedet wiritan ya nuru wa aina utae meripat lorone man maghlu kotaniku dan tutup karone matane diremno tutup cek gak kato apa-apa lampune peteng pisan wiritan ya nuru ila ayyaghriba sampe ento kuat ale ngatasi man mindu sang nur halun apa tingkah sampe merasuk ren jerone ati tengah wengi nang jero kamar lampu dipateni peteng dedet mat moto diremno bagaimana hasilnya syahadah moga bakal ningali man anwarun ing sinar-sinar ajibatan kang aneh anwar yang pituduh ajibatan kang aneh tamlak kang ngebek apa anwar kolba yang ati nih man wis ini kapan-kapan ku bingung besok urusan apa kono wis tutup kamar lampu dipateni moto direno takon Gusti Allah lantaran wiritan ya nuru kok lama oleh pituduh ngono calon bojomu nok kono lho nduk iku ana rono takon penggaweanmu ngono iku takon Gusti Allah carane cek supaya oleh pituduh cocok ya apa wa dai nur iku ismun asma syarifun kang mulya ya seluruh cocok apa nur di ahli mukasyafat ketiung ahli ungkang kebuka atine wong sing pengen padang atine sama iso popo joleren-leren wiritan ya nuru man wa manutai sapane wong adofa ilai kang iku ngumpulakan ma ilai marang nur ngumpulno albati ya badi'u, ya nuru, ya badi'u kar asmanin Gusti Allah zat sing dadek no bidu watalalan wocoman dari kae mengkono nurun badi'un dari badi'un karun nur fi kholwati yang dalam waktu persepine man atau nyepine man nyepino rialat bakta saumin sausi poso wariado telah latihan dipasani, dilatih ojo mangan sing nyeneng no ati wiritan ya nuru ya berarti ojo leren-leren no panggungan sing sepi
ila ayah ripa sampai entah kuat alai maraman mindu songko nurun batiun mo kalau nopo tingkai hati ya rohani ne tujuannya kena ala holwi ma'idah yang atasnya kosongi hulwi ma'idah kosongi weteng wis aja dipuakan nek melembung pepanganan iso nggarai nafsu kuat apa sing nggarai nafsu kuat ditinggalno wasofa ibadian bening ati fa'in nau sak temene man iku lam yaqtadra buta man ila dawin maring daw isa padange lampu iku sindiran wis sampean gak usah ngaji pinter dhewe ngono lah gampangane gak usah ana lampu padang sampean roh ndi-ndi wa utawi nurun iku maksusun den khususno bi ahlil basar kan wong anduwen peningal ati dadi wong belajar dhisik kaya ngene iki baru mratekno dhek ngerti engko bener salahe kaya apa min ahlillah sangka kekasihing Gusti Allah nae walau kedue nur murabba antar raja sekimpat jalilun kang mulya qadir derajate takrif ngawruhi hu ing murabba sapa ahlul kulub ahli pira-pira ati ahli wong sing kang meningali ene apa wong sing peningal ati asofia kang bening wa hadi ay hadi surah suratu rupane wifiki tak penak ta karek ngawasi ae Al-Faslu Robik utai Fasal Kang nomor papat Tatisun lan sangang puluh sangang puluh papat karek enam karek piro telu Fismi dalam asmane Allah Ta'ala hadi ya hadi ya hadi Gusti Allah sing paring pituduh hadha utai kila hadi kual ismu asmane Allah al-zohiru kang zohir al-ali kang luhur wasiru lan rahasiane Allah al-bahir kang mencorong ya asani kang luhur aljali kang terang yaslu cocok apa hadi likuli salikin kedewang kang nuju marang Allah ya nuju apa, nuju pinter, nuju apa salik kesampean kabeh yang namanya salik punya cita-cita lah fi ing dalam hadi fi iku ing dalam hadi suluku tapi suluk atau cita-cita nih kamarnya salik ini sama cita-cita kepengen pinter yang sukses gunakno hadi ya hadi kanggo sarana madama selagine netepi sapa salik ya mukhlishon hali ikhlas ilan nuri sampai oleh pituduhing Gusti Allah wiritan ya hadi ya hadi wawa teh hadi kumin asma'il jalilah setengah saya asmane Allah kang mulya wa idha wudi'an nalikane den tulis obo hadi fi murabain dalam raja segi empat ditulis, ditoto, diseleh, kenek no raja segi empat ngisor ngungut ini hakata kaya mengkene hadi ha alif dal ya hadi wa hamalalan gowo soweman bu ing murabba gawe raja segi empat carane kabeh mau dipraktekno raja segi empat teko hadi digawa gejimat wa aktal ngake-ngake no sapa man mindiki sang dikir ya hadi ya hadi gak leren-leren karena mungko ana man muaf lil khairat muafakone den paringi pitulung dan paringi pitulung fil khairat maring lakone kebagusan-kebagusan fi sairi amal sekabe kelakuan-kelakuan iman oh malah gati wong apik kelakuan ini wahwali lan tingkah iman wahwal jeruane rohani ini amal jasmani ini adhoiro kang terang wal kang batin ucarane gunakno ne mau siji mane wa man utahe sapane wa doa aku nulis manu ing hadi
Fi khotami fidoin dalam lempengan-lempengan perak. Raja Simpati ditulis no lempengane perak ditipis no digawe nulis Raja Simpati hati fi syarofil koman dalam mencorongi bulan nulisi wakamalalan gowo sopaman duing khotam mau sartane mandiki jimat isai wufiqa mau den paringi pitulung sapa manil akmal maring nglakoni kelakuan-kelakuan asoli hakang bagus malah iso dadi tepak. Wa idza ulika nalikane den kalungaken apa khotam fi unuki sae dalam gulune bocah cilik dikalungi jimat tulis jimate hadi mau regi segi empate layah tadi ila rodo'a ka ora gelem menapa ora gelem sapa-sapa ila rodo'a maring nyusu biyen kan nyusu kabeh bocah iki gak gelem nyusu ibuke padahal gek bocah umur 6 wulan gekno jimat iki bain nawu sak temene sapi ku ya tadi gelem menapa ya sapa-sapa lah maring rodo'a malah gelem nyusu wok ngentot ayan gak mari-mari mbokne sampe kuru kok kagak disedot susune. Saiki akeh dodol susu sapi, susu wedhus nang ngene toko pian gak ono ya, jaman aku sik cilik njagakne sumboke. Wa manut ae sampane ondol iku ilang. Oh, keliru. Ondol iku kesasar man ya. Anitori sangga dalan, wong sing kesasar. Nang Surabaya kesasar mumet ae iki teko ndi. Karane kaya apa faliatku becik dikira manu ing hati wis joleran wiran ya hati yati moko paring pitutuh ing man sapa Allah lah marang torik ngelak mororo dalan wong aku tau biyen ya mau tahun piro ya sekitar bangsa tahun 60-an 1-2 no jatian aku kesasar gak mumet gak ronggon karo dalan tapi wake celeng aku nyetip manuk toko gunung no. Aku gak bisa metu mumet sampai esok sampai sore iki no di nangkono biyen akeh ngono kesasar bingung no tengah jaten termasuk aku tahu sepisan biyen mumet sapa biyen suwe-suwe katok witik klopo dadi ndagan kono lho kono witik klopo duleki terus mari iso metu kesasar niki wiritane ya hadi malaikat no iki kanggo perahu-perahu lho no tengah segoro itu ini bingung gak karuan wiritan iki supaya cek roh dalan sing tepat iki kanggo ne wong juragan wiritan iki njaluk supaya cek iso tekoring iwak sing akeh wiritan ya hadi ngelak moro-moro lho tepak wak tongkol kono pirang-pirang iwak yang gerumbul-gerumbul itulah gampangannya wailah soa bila maringkah beneran fi kulli amrin ya Pak ing dalam sekabeng perkara arota ngarep noman mesti tepak kabeh penek duwe tujuan opo-opo wiritan ya hadi ulak malah tepak kabeh wa man dakhala fi dulmatin wa qala habis waktunya wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.